Dewi Maria tentu kengkang mana boten yen kuwatoso ibu jangkung tansa swarga ambo sumara samyo sang dewi mangesto nono mana ketero dipun kudo setan nanging patos engetnyo wonten pitulungan wit Putri Maria mongso teko anilar sang dewi mangesto nono saking apesnyo ngantos kelusetan boten yen to ngantoso klantur babar pisan pun nyenyun ibu tansah tetulung sang dewi mangesto nono sang dewi. Sang
Mangestono.